Iya mbak. Yuk semuanya. Wong ayu tak jaluk ojo seleka tresnan pancene tresno kuwi ake pacoban. Senadyan dunya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kapisah ingkang kuwasa. Musti kaneng ati tunggu siji tresno iki abadi yo dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula labot tresno dadaken dan saking coba tak rewangi tak pateni lahire tresno kang suci kasunyadan yen to aku sliramu isih nyawiji. Mas musti kaneng ati bungaku siji tresno iki abadi yo dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula labot tresno dadaken saking tak rewangi tak pateni lahire tresno kang suci kasunyadan yen to aku sliramu isih nyawiji. Terima kasih Masnya Raja Sawer. Dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula labot tresno dadaken saking coba tak rewangi tak pateni
dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggap labet tresno dadak kendak saking coba tak rewangi tak pateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Terima kasih Iya. Raja Sawernya. Mungkin langsung dari